Teng riki. Wilujeng dalu, Bah. Sing arane Awan sapa? Kowe iki jane PC apa piye? Matanem kuwi picek apa piye? Kok ngerti bengi kok wilujeng dalu sugeng dalu. Matur nuwun picekipun. Cengengesan. Matur menika sapa? Kok iso menika ki apa sing mok menikahne lho? Matur nuwun Apa wis dilunasi? dereng. Urung diweni matur nuwun, omongi nganggo disaring. Kula teng mriki. Lah sing arane ning kuburan sapa? Met. Nggih. Au, ya seneng ya susah. Lho, lah kenging napa? Lah kaya kowe ndagel kok kula teng mriki. Lah sing